Lanjut aku sampai petak ki wilayah Mbak Lisnawati Dewi Sarkoji. Oke bolong, udan ra udan aku ya tetep yo ider lah piye wong badokanku sik akeh. Ya, badokan guys. Ora ora engko muga-muga wong kulunan padha lesu. Amin. Ngaku. Laris manis, Mbok. Mbok. Ya karek iki kok nyang. Santai nyang. Karek piro, Mbak? Karek papat nyang, lha iki kalah papat. Cos, cos biasane. Iki mau disuting raine. Dan ini ya. Gempa bumi golek disuting. Silau. Berapa menit, Mbak? Wes terus wong urung iso apa-apa kok berapa menit. Nek pegel ngono sing syuting. Ngono iki wis ta. 2 menit ae kenek. Mas aku tak ora terang pergawe mari-mari bancakan aku ndredeg nang. Kene bancakan isan coplok ndoke. Ndoke sapa? Ndoke Roni. Ya lantange. Engko nae ndak kena setrum. Nek dhuwure tak duse. Oke bolo. Sendoke ndi cake? Engko kena setrum jinggat tenan iki. Gak marak gak anu. Gak kena. Walah anek sukun jane sing doyan-doyan sukun kuwi. Oke guys. Anu Mbah Sewu sadang sak anu. Oke Mbak Lisna pengen njal apa? Gorengan. Aja pateni. Gak, lho, tok musala petak aku nggone Mbak Azizah. Ya Allah lagi entuk sicok ngene mango. Bangeten. Tiwas ngene ta sicok ceng delok iki gorenganku jek setengah tombong. Enak kowe doyan apa ora le? Kalau kembange ning gone Roni. Gak golek sing Padang to. Padang dalane jembar dalane. Kalau udan tenan ora mbiduki aku. Udan, petak udan. Makane aku nginep ning kene sik. Pakai jam 4 kok ijek roh dalan. Oke guys, dilanjut iki. Kalau wong petak kalau liwat ning tokone Mbak Ajijah sop. Oke ya. Wes kendang apa? Karek kowe. Iya, ndang padha gemeter. Ngepas apa? Golek iwak. Golek yuyu. Nek nang kono ki ceblong. Kerupuk ya karek saiki, guys. Mang yo manjung-manjung alhamdulillah. Engko nang omah karek neruso. Oke, karek saiki paling yo 6 adah, Mbah. Ana lho. Tambel nang jero. Apa rono, Mbah? Sing takok mang iya apa ora jarene? Ya jarene depanan. Assalamualaikum. Ya aku ning kene langkung duweh ning ngarepe bojone harga jenate sampean. Anu apa jenenge? Oke guys, kita lanjut bar dodol mak 400. Wah, dodol pidanan terus ya Allah. Ya alhamdulillah guys habis. Iki mak anu berhubung bar maghrib, bar salat maghrib. Iki mak entuk pesenan guys. Pesenan kerupuk 80.000. Di bar salat aku langsung goreng kerupuk. Kakak malah ning kene wae aja. Iya, Mak, goreng kerupuk ini. Nduk karet kene lho. Ya. Di bar maghrib. Di, Mak. Ya pene mangguri ning pawon. Bar maghrib aku. Nek kae banyu sangu banyu ngombe. Ayo goreng kerupuk pesenan. Melakku ya. Iya sesuk wong rene. Aku melok, Jo. Lah ya wong rene. Kowe diterima Mas Andar. Dedi. Rapidra. Wis sandaran apa ora? Oh, sandaran. Itu sak dulu Mas Andar kok rene bele. Omah kandang. Kok peteng ya iki? Ning dine kayuku ki sing cicok.
Goreng kerupuk wis samene. Ketok ora, Mak? Iya, ketok ya. Ketok apa ora? Ketok kok. Ketok meneh mbene. Bismillah. Kelasar nek jungok iki. Basah ngene ae. Rusak katoke ditebasi. Tebasi iku lho gombal. Basah kok. Tutape rusak katok mbuyak. Dah. Itu sudah 2 jam ini. Mulai bar maghrib sampai jam 7. Ini ketok ya. Lah ketok ora kok kono mbok inget to. Wis ketok kok. Kowe mangan apa ora? Hah? Kowe mangan apa ora? Nendi? Kowe iki lho mangan apa ora? Permangan iki sing ini kok. Oh, yo mangan mie ya. Wis mari, Mak. Mari. Lah mangan apa leh kowe jane? Apa mangan apa gak mangan Lah apa? kena apa tek iso gulung loro. Wis mari lho, woi. Wis mari lah, kau mari kok. Iki nek kreweng, Mas. Ndi? Iki kreweng no. Niki. Endi lah? Ya tak golone kreweng. Ini kreweng ya. Panas iki. Lho kreweng nek kreweng nganggur. Oke, untuk pesanan yo lembur, bengi ra bengi, jembah lagi. Jembah lagi. Kok asih. Jembah lagi. Pesen apa Mak kowe? Kerupuk wong teku. Sapa jenenge? Mbak sapa mang ora takok aku apa cek ibu aku mam. Wong kerupuke ora enek kok. Nendi, Mak? Nek pasar merah. Merah aku yo. Malah besok aku eling oleh apa tuku entong lho lah. Aku tak melak ngene mbake pisan, Mak. Nggak lali. Iki piteke gak dicekel ki piye wis bengi. Kalau. Hei. Heh. Kalau mbok ning kono. Dudu kok mboke mati kok. Iki lho piteke iki lho, Mak. Kuwi piteke mbok ki mbok mati mboke. Ibadah kula. Lah kok apa ning Kae demen sapa kae pitik liyane kae ngetes. benak, Mak, aku mau. Cekel adae kotak, adae kerdus, Mas. Di kok Kerdus iki njero kuwi. Makan tengah nek tindari can. Piro iki sak piro? Aduh. Oke. Lo etek guys ngene. Mah ya wis. Oke pemirsa ya. gak gelem Mak iki Mahe ketok apa ora? Ketok. Goreng kerupuk. pesenan Untuk pesanan 80.000. Ini untuk ulun Dina lah ya, mau Dina. Pulau ini. lah itu lah ya apa begini Oh, malah terangan. Oke, pemirsa tak cukup bisa menilai konten ini lagi. Ini apa jenis? Untuk pesanan bar maghrib ini. Bar sholat maghrib langsung goreng kerupuk. udah kerasa kayak enak ora Iya anyar ya. udah kerasa anggur kok bisa naik wis Plastiknya ya nanti baru.
piro, guys. Itu sakmene kae. Iki lagi entuk semene. Are nunggoni. Weh, petang. Camplak-camplak maksudnya piye? Wah. Kenceng amat kenceng oh. Kenceng ngono. Petang. Kenceng oh. Wis ning padangan. Oke pemirsa, tak cukupi semene kontennya dina iki nek tutur kataku sing ora jelas aku mohon maaf. Kontennya hari ini dodol kudanan ya mulai wengi iki enek pesenan meneh iki. Wis muga-muga berkah barokah iki aku ndang goreng kerupuk kudune 2 jam 7 sampai jam 8 untuk sak bronjong. Oke cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam. Oke, bolong.